Kilar suka tandang-tandang cumangka gagaku mereka liru barana sama tos yoko yo makaryo angangkat karyaning projo murek no harajo mudo bekso sujen yo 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 rupa pudaling wadya kumurut kumandang kilar-kilar suka tandang-tandang cuma gagak kumrega biru berda usama kosyoko cuma karyo ngeket saya ning projo murek karto arjo mudo bekso sujen yos oh ayong geres samap teng gati sawe going diri budal ger ayo Oh yeah.
Ngalor ngidul kawanane padeng tandur anake wong tani. oh ya mas Tumete sing waspaku nuratego rasane atiku ninggalake sliramu kenya idamanku Assalamualaikum aku titip kembang mawar biru open nono minangka tandha katresnanku. Salahe kowe mandang wae ati kudu melu dereake rampung nganti tuku oleh nang desaku bekasan mawalingku aku titip kembang mawar biru open nono binongko kondok katresnanku Modho beksa legi
Terima kasih. Heya. Rintik-rintik di taman anyar, rintik-rintik di taman anyar, pohon randu bergoyang-goyang, gadis cantik siapa melamar, hatiku rindu berdebar-debar. Lure-lure ulani songo. Aja ngono. Lure-lure ulani songo. Apa iya? Kali iso dibendung, jroning kali iso dibendung, watesono setengah dodo, pedhot tali iso tak sambung, pedhot katresnan nang ati lara. Selamat tinggal teluk bayur permai, daku pergi jauh ke negeri sastra, ku kan mencari ilmu di negeri orang, bekal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta, doakan agarku lekas kembali, ku harapkan suratmu setiap minggu, kan ku jadikan pembunuh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu, air mata berlinang
rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Nantikanlah aku di Teluk Bayu. Jos, jos, heya, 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 heya. Udah paksa sucen, sucen. Triharjo Slima Yogyakarta. Enak loh Mbak Tari. Haa, tenang. Heya, Os, jos, os, os. Ayo, mudah bakso soten. Gede mau bengi tari Apa? mimpi ketemu Allah gede tertawa lene nyokot Aduh. jempol sikilku sawise nyokot dik oleh melayu. Wasik
kesenian kita jadilah mudah bangsa sukses. Melihat kesenian kita jadilah mudah bangsa sukses. Tari kuda lumping, Tari berosan tari kuda lumping yang elok. elok Tari kuda lumping istimewa. Hey, oh, hey. Kuda desa oh, hey. Hey, oh, hey. Priharjo Slenggoy. Becir. Bejir banget bejir. Budal ayo budal nger, ayo budal nger. Ayo, ayo, ayo. Oh. Her. Oh. Her. Oh. Her. Oh. Her. Oh. Wah. Sinuwun kula ingkang prapta sinuwun. Sinuwun kula ingkang prapta sinuwun Kakang Prabu kula ingkang sowan Kakang Prabu. Kakang Prabu kula ingkang sowan Kakang Prabu nyadong dawuh. Amanarya kula ingkang sowan nyadong dawuh man. Oh. Tani uwis batu amas ati-ati coba dengan dikegowo dari sehat. Iya, iya, iya. Hey. Dapo. Keri mas. Ayo maju nger ayo maju. Ojo kaya bocah cilik-cilik getih wedi mati ayo maju. Ayo bongkoken gamanmu nek perlu kene. Oh, pas. Oi. Yo.
Ya, oi, ayo. Os, ayah, oh iya, Horo. Ayo maju. Hoi. Yuk. Ya. Oh ya, nubruk kancane. Us. Ora. Ya. Oh ya. Oi. Oh yeah. As saya. Ya. Mundo, Bekso, Sujen. Ya. Bapak yang kedua, Mundo Bekso, Sujen. Mas Cipi. Tambah rame menonton Tambah rame, Mbak. Semakin rame. Mbak Sop arung kenalan nih gimana? Ya Allah. Oh, jadi selama ini Mas Cipi belum kenal. Belum. Wis rong babak, Mbak. Jadi mau WA-an. Lek kenalan itu nunggu batin mau gimana? Oh ngono, zawis. Diperkenalkan coba ya. Gulat tepang lati mano, Mbak. Kang Asma sinten? Malah radon iki Mas dijak omongi. Piye? Nek sing jajare Mas apa jenenge Mas jajare Mas JB aku ngena. Iki. Heeh. Ini sudah tidak asing Itu lagi Mas Cindy Saputra asalnya dari Amerika Serikat. Ameriki. Amerikoniko. Ameriki Mas. Sido kenalan orang Mas? Oh Sidono. Saliman sih berarti. Salim sih. Namanya siapa? Mareta. Oh nggih. Loh. Cipi. Oh nggih tok iki. Piye Mas? Aku ki bingung ya, Teh. Loh. Nek ora wong ayu ki ndredeg aku ki modele. Lah. Kayak gak lho. Mek kowe nganti ditarik iki lho. Ora ketarik. Ora ketarik. Kepancal. Garapipun apa, Mas? Nggih. Apa Mas Dapo? Napa Mas? Lenange nggo apa iki? Oh nggih. Dilanggamke sik apa langsung Mas? Derek.
Mawar kuning sik, Mas. Nggih. Aku. Oh, jatahe joget Mas sampean iki. Nggih, sumangga kanca-kanca. Iki mbane iki main tok apa iki? Tak kira glo Jawa jebulane empluk. Enak lho, Mas. Enak lho iki. Mudah beksa suci. Original. Rasane kang laki mesti tandurane marep tansah kawin tentrem muga-muga terus remuk sakaruse kang kubur bekara mangklok sumpingku mau marah kang bune mangkene rasane kang laki medhek tandurane marep tansah gawe tentrem muga-muga terus kerembung sateruse mendunge wis pumiyung sepulane katon le wong tur gampung ora weruh udan anong dedalan ibu yen aku sulaya katon lewu matur gampung ora weruh kudanan dedalan ibu yen aku sulaya agawe keloni mas nganggep citra senadyan nyabrak banjir teka teku rapat kau
Sak menika sampun kados tunggal tembang Mas. Kuning-kuning sampun, mawar Ji, kuning. mawar kuning kelajengaken kembang cempaka Mas. Ji, menika dilajengke napa malih kanca-kanca? Apa Mas Dapo? Sias mboten? Nggih, apa Mbak? Kesayangan Mas Indi. Wah, apal. Dapur atau ngantuk? Ada apa ngantuk? Mergane gremas-gremas udan-udan lah ya. Aku dene semangat ta boket iki kancane yo. Tunggane sapa? Tunggane sapa? Lah, burine iki lho Mas. Oh, lah ngono. Bersama Oh, aku marono ta. Uhti Oh. Tasya. Uhti. Oh, alah.
iya. Curiku rasane apa wis ana gentine. Mongko aku isih sayang. Tresnaku ora bakal hilang. Sayang Jagain tresno. Wasir. Kaya dene aku menjaga tresnamu. Tak pasrahke pengkhiran. Ki mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Sudah dikasih Mas Cindy. mohon maaf Ibu Tari Virus ya. Aiza nggak apa-apa. Ini aku suka Pak Haji nih. Ah, ayo. Ayo banget ya. Haji apa Mas? Yuk, kondur. Yuk, os, yuk, ya, yuk, os, yuk, os, yuk, ya, biar hati senang, pikiranku tenang. Kalau jadi hilang, ayo goyang demang. Biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Yeah, kondur, kondur. Woi, Lisa Blackpink tutul kribe. Tarik. Kondo damar kaya mungir keling purwoto sino mungir kondo damar kaya mungir oh duri duri dam duri duri dam duri duri dam dam duri duri dam duri duri